Wong ulun Basuki Langgeng. Lu kok ora semangat belas dulur berwarna. Wong ulun Basuki Langgeng. Kula nuwun dumateng panjenenganipun para pepunden, para sepuh pining sepuh. Wedal mika pramugari ngaturaken sugeng sonten sugeng rawuh. Ugi sugeng pinanggihan malih kaliyan Gebyar Adiluhung. Seni Budayayub Jawa Timur ala Tenger. Sesarengan sound system idola saking Jeglong ingkang dipun pandengani Cak Karyono. Ugi makarya kalian video syuting take production saking tutur nangga jajar ledok oi kebo ingkang dipun pandengani Cak Tekno. Makaryo kalian Tayub Campur Sari Wahyu Widyolaras Micil saking Kota Wisata Batu ingkang dipun pandengani Cak Kanto. Bapak Ibu saudara hadirin sekalian ingkang kula hormati, saderengipun panjenengan Jawa Wedal mika nindakaken seni joget langan beksan langkung ruin pramugari badhe nggelar salatunggalipun artis-artis ibu-ibu warangono ingkang dipun iring gending aneka Jula Juli. Sumangga. Cak Kamto.
gethuk gaduk entelot nek ana dewul kok jare tapi kabeh padha nglumpuk nang Purwana ngrawuhi kajate Bapak Timbul iki sing duwe gawe. Mula tatungakno slametake rejekine. Manuk jalak nyucuke pari kanca panjak ayo jola-joli. Barek diki donge samya wilujeng sarawuh ipun kula aturi pinarak engkang eco pinarao langkung sekeco para rawuh kakung mewah putri pagelaran tayub kegemaran kita kang wis sumebar kedolan andeso mbok pile wonten kalapatan kula sak kanca nyuwun dunge rak pangat somo Katur dumateng Bapak Ibu saha hadirin sekalian ingkang kula hormati. Wedal mika ingkang ayahi dados pranata jara saha pramugari sepindah Cak Supri, Cak Santo, Cak Panjul ugi Cak Sugeng. Ateges sedaya pramugari kala wau minangka sesulihipun Bapak Timbul saha Ibu Sih selaku Hamangku Gati. Ugi mboten supin Bapak Timbul saha Ibu Sih sekeluarga sampun matur sewu sembah nuwun sanget atas rahipun panjenengan sedaya wonten sak lebetipun Tretap Agung salewun sasana pagelaran kanthi rahayu saha wilujeng. Ingkang utami rahipun panjenengan sedaya wedal menika dipun suni doa sedunipun. Kleresan mbok bilih ajatipun wedal menika ngaos pindah entas-entas nggih leluhuripun ingkang sampun swargi. Ingkang angka kalih Wiwah Sangkara nggih Adik Winda pikantuk Mas Puji. Ingkang angka 3 ulang tahun Adik Pridela, Adik Forena ugi Adik Kris Frano. Mugi-mugi lare ingkang dipun kitanaken
utawi ingkangipun ulang tahun wedal mika ing Binjang sageta dados tiyang migunani tumrapipun bangsa agami ugi berbakti dumateng tiyang sepah kekalihipun. Mbok bilih hiburanipun pagelaran seni tayub Jawa Timur ala Tengger. Wonten ingkang lampahipun sampur wedal mingga ingkang kaos pindah kula aturaken dumateng Bapak Timbul Soibu ingkang dipun dampingi manten kekalih ugi besan ugi putri-putrinipun ingkang dipun ulang tauni. Ingkang kalih kula aturaken dumateng sepuh pining sepuh ugi Bapak Muspika daras tempat mbok menawi rawuh. Ingkang ketiga kula aturaken dumateng undangan saya gilir gumantos ngantos paripurnanipun sampur. Kejawi saking menika sedaya pramugari sampun bercados sanget gandeng ingkang rawuh menika sedaya tokoh-tokoh penggemar tayub. Pramugari sampun bercados sanget. Mbok bilih lampahipun sampur wedal menika ngantos paripurna. Badhe lumampah tertib aman sae boten-boten sambikala menapa-menapa. Sepindah kula matur kula atas nami Bapak Timbul Soibu keluarga. Mbok anggenipun biyada lan sinoman nggih. Pirang tempat nggih, paring tempat kirang lungguh nggih. Paring hidangan kirang suguh utawi kirang paring dedaharan kirang lawuh. Kula atas nami Bapak Timbul Soibu sak keluarga nuwun sing agung pamunten dumateng panjenengan sami. Kula atas nami pramugari Ibu-ibu Arangkono minggahipun dumateng Bapak Pradonggo. Sami-sami tamu kados panjenengan sedaya. Mbok menangke anggenipun bagi sampur wonten kelentang-lentunipun dipun snojo utawi mboten. Sedaya pramugari namung nang musa lumrah saderengipun nuwun sing agunging pangapunten dumateng panjenengan sami. Cekak suwun anggen kula matur wedal menika sampun pagelaran seni tayub dipun wiwiti. Sak ngandhapipun ibu-ibu Arangkono tumuju dumateng sasana pagelaran. Yang kuterakan kadang kulaning pramugari saking Adono Cak Santo gendingipun nyuwun piyambak monggo.
datangnya lintah dari sawah turun ke kali, dari mana datangnya cinta dari mata turun ke hati. Saji seswa arane poso awolo. Di sana gunung, di sini gunung, tengah-tengah mawar melati. Di sana bingung, di sini bingung, memikirkan si jantung hati. Iri sarta hartane wong ngakono. Mbak Ririn. Oh, Mbak Ririn. Ririn Andi, monggo. Nggih mejeng. Pinojo angrawuhi ing siang resepsi, kakang putri ngagem busana kang eti beni. Para putri sami lenggah jejer karapi, yen sinawang nganti kaya kontes widodari. Para priya lenggae rada adoh sawetara. Udah udi lirak lirik mesem goyang goyang guyung saja arep mundut-mundut laku. Mbak Elok, Mbak Elok. Nggih, Pak Kak Timbul Sugih. guyang guyu karo Mantene. buse. Saking mareme, saking senenge. Nggih. Monggo lanjut. Oke. Sinten niku lenggah pojok ndelik ana mburi.
sinawang nganti kaya kontes widodari para priya lenggae rata ata sawatara kota oti lirang lirik sajake sing lirak-lirik sapa ta? Sapa? Kaya ibu sih. Bu sing lirik Semangat, sapa? semangat. Nah. Lirik sapa? Ya Pak Timbul loh. Ya Pak Timbul. Hah? Oh, sik ana kurang situ Mbak Lili. Mbak Lingga, monggo Mbak Lingga ya. Nyusul. Monggo Mbak Lili. Mesem, mesem. Marem. Nggih. Goyang, goyang guyu. Oh, tibake sing guyu iko Mbak Lili. Siapa? Musisi karo banja. Lah iya. Guyur ana guyurine. Hidupnya makmur. Lah iya. Dada aja. Saja Arab mondot-mondot laku. Nggih, sampun. Gorong. Sik layo sik ngaso rek. Sinta Oh. niku lanjah mojok nelek ana buri. Mingang-mingo sajake gak ana sing diwedeni. Sampun. Ayo kene. Ayo. Sampun. Mas sampun Pak Timbul. Saged ngadeg. Mbak, monggo. Kok gak ana sampur. Sekar pisang ya mas, sekar pisang jangka puri mas jinggo sa umpama gones mamresuko manimban heman seko kembang romiyarso satriyaku
satriya ngayogja Satriya gung anandang diawulangun terus sing griya diawek pisan kelawan garwa angles geger dadi titis sang Rama putra kula ningrat satriya ngayogya pancen nyata bumi kita ing sanuswantara kemari Lajinami kartara harja tukul kang tinandur Pari jagung lombok terong kacang dele pohon Angrepuyung kentang kubis lambayung katon ijo royo-royo dasar ning saya ngajak lumintu iline sanyatane ketika rendang banyune cukup ngelapi sama janji sregep tandang gawe anggarap samae ora suwe bakal ngunduh asile bumi nyata ora tapi mahening ciptaku marang yang maha wiku mari ngono wahyu muka bagian keluarga kaya rukun bagus waras wiris duh Gusti kang maha sih mugi kersa ngapurna maning ciptaku marang yang maha wiku paringono wayu muga bagian kula warga kuyup rukun berkas waras wiwit Duh Gusti kang maha asih mugi kersa senenge kaca tani yen nyewang
Soko guru tumrap